ora abdi liyane kowe sing bisa gawe marep atiku. Rasaku cecedakan karo kowe kaya cedhak karo anakku dhewe, kaya cedhak karo turasku dhewe. Aku cedhak karo kowe kok kaya-kaya ora lagi sedina rong dina nanging wis mataun-taun. Anakku wae ora ngerti apa kang dadi kreteke atiku nanging bareng kowe wong liya braya dadi sedulur. Aku lara kowe bisa ngrasake lara, aku seneng kowe ya bisa ngrasake seneng. Kangko. Mendah meo putu-putu Pandhawa isih padha. Timbul isih padha urip. Tak kira mesti seneng yen kok nyawang kowe. Inggih, sing kula saka kuwi kene. Kowe jawab ini. Mboten. Ini juga ora ini, ora apa-apa. Iki ora ana wong liya kok aku karo kowe kok. Ora. Tenang wae. Kula menika mboten remen kaliyan tiyang jarak. Sembrono Mas sama iki arep seneng karo kowe piye? Supaya kowe bagus. Ha bersaku